ngarep bener kowe. Dengaren kowe patuk kanca uluk salam. Biasane sing nyok sing tak lo, lo. Dirubah. Apane sing dirubah? Basane kudu sing Oh, kono weh weh we. iki sajake bar bar margu ning ndi kowe? Sapa? Kowe kuwi lho. Lho Guru, guru, guru kuwi nggawe kendhingan. Oh gruma ma ketingan. Hmm, ah. Lho, nang rumah oh, samu. Ya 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 ya. Lho ya ora lagi. Gaene iso bapa pondok. Oh, oh, oh. Loh, loh. Pondok ngendi sing tak soba? E, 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 e. Kediri tak soba. Eh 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 ya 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 ya. Gontor kae. Hooh. jumbang tak soba. Sing lagi wae tak soba begini pondok bersalin. Aduh. Kok iso teko pondok bersalin? Aku terke tanggoku. Oh ya rapopo jenenge tangga ki ya sigap. Heeh. Ngertine repote iso antisipasi. Ketengko jare antisipasi. Nah, kaya no. lambemu. Malah nglabek-nglabekke kancane. Ha nah, ya maksudku ya omonge kuwi lho. Heeh. kudu ngewangi. No. No. Oh. Dadi apa ini. perlune tangga kuwi awake dhewe yen iso iki bantu. Bantu. Eh, uh, kahanane kaya ngene iki. Iso tenaga, bantu tenaga. Bantu tenaga. Ora njaluk dhuwit. Ora usah ngetok. Ora usah. Lah ngapa? Eh, ora njaluk dhuwit kok. So. Ya ya tetep ngetok ta kumpul karo kanca-kancane. kok uh. ya Kowe lagi dedet ra? Sapa? Kowe. Kok lagi dedet? Lho nek aku dedet tanggal 0 mok Rumah Ruwangmu Agus aku mungkin kini anak buah ya Bu Nina kok Pus. padaknya tanggal enam lagi jangan nyek weh. Bu Nina singgih, singgih wong ya. Loh? Woh ptd balik kambang woh. Woh kowe kowe? lho wok tenang saiki. Kuman ki? Kemajuan gue. Loh kok kemajuan pi ya? Lho jadi anak buah saiki. Lho anak buah wong aku gortokan ngapu lho. Loh, Loh, lho agit mu nyopo? Lho ini ngak yuk, so bakal kepenak. ditrateni nyambut gawe apa ditrateni lho nek jenenge gawean apa wae rekoso kuwi yen wong gelem nglakoni nyambut gawe nah. kuwi ya tetep berkah berkah nah ora koyo kowe kaya kowe enggur ndekem ning nah, omah kumpul karo kanca-kancane iki ya nek manfaat yo aku ndekem kuwi ora perkara ora gelem kumpul ki ora nang apa lagi sinau eh eh, eh sinau sinauku ki ning omah abang karo ireng lah sik ta apa kowe pasang celiwik <laughs> Kok iso abang karo sinamu kok. Sinamu apa? Lah abang karo loh. Lah apa? Eh? Seng, seng, atak, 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 apa sing cetak-cetak ngono kae. Itu. Lah ya apa? abang karo irengi nomer 1 3 6. Kuwi ki apalah Anu. Kowe mumun didit. Ah. Aku arep adol sesuatu. Apa sing arep budol? TV. Alah, TV engko maen nek loro lho. loh. Lho, apa tuku TV? Iki tipine beda. Kok iso TV klasik. Ora enak TV klasik iki dipiyot. Loh, opo. mereke beda. TV klasik mereke beda, melke Arab. Ana oh, TV kok mereke Arab ki lho. Oh, iki TV jaman kok. Ora oh, enak biyen ki TV ya ora enak mereke Arab ki ora enak. Kowe lahir kowe. Kuwi buku wis enak. Loh, sik to hubungane ki lho TV teko buku ki opo? Loh. Ih. Kowe <gitipi>. kok <gitipi. gitipi>. metu pertama. Heeh. Ah. Kuwi dicatet buku. Ku, ki, oh. TV. Ngertiku kae biyen ya mereke ya nasional wong panasan. Ah, pas pas apa wis zamane rada maju. Ah. Aku Lah zaman sing jaman biyen klasik. Oh, mereke Arab. Zamane isih mundur. Mundur. Tipine Arab. Arab. Uh. Oh, Gedhe kaya Hah? Kaya sing duwe. Apa kok. Kok oh. oh, sing Tipe ne gedhe. Gedhe. Heeh. 90-in. Lho, sik to. Kowe iki lho. Ana TV kok 90-in ki modele koyo ngopo? Biyen kuwi 90-in. Hah. terus kemajuan, kemajuan rada ciut. Wong kok kan kok bolak baliknya tak waplok kowe engko. Gelem ora -mura. murah. Piro? Eh? Piro? 600. 600 iki Rp500 apa Rp1.500? Kurang gaul kowe. Lah, Rp1.500 kuwi juta 500. Lah ya wong iki bahasane iki kok ngono lho. Wong iki juta 500 wae. rp tipe klasik kok kuwi dicatet ning buku. iya, roh percaya. Lah delok barange kon rene. Hmm. Oh, iki Ora iki TV apa bipet? TV. <tipi> Lha TV kok ana kotak ngene bareng. Lho kuwi nggo nyimpen sesuatu like pengen opo-opo ngono. Eh. Tipine iki beda karo biyen. TV jaman biyen ki modele kaya cendelo ngene iki to. Hooh, oh, ana kordene ngene iki. klasik kok. Jabak bayi. Kuwi. Kuwi yen kuwi apa nyamuk mlebu ngono kan ora speaker apa bulan? Endi? Kuwi. Speaker ya. Eh eh eh, kok iya elok men, Tati Pimu? Kadaan kok? karo tengah juta? Karu tengah juta loh. Weh, jajajajaja. Karu tengah juta. Da'kin e nyetel, gat mi iki? Eh? Oh nyetel? Oh, lagi, like po power. <laughs> kui nyetelnya ura nganggu ngunu kui. Ura nganggu power. Dho, power muna. kan iya go setan bet, lho. Nih enak alati diwi. Iki corong anu. Oh nganggu anu, marmot. Marmuti nyocok kuwi. Sing kuwi lho. Remot. Lah iya kacek sithik lho. Oh, marmut remot. Lah nah, beda. Enek remote. Wah. Melo aku. tak tak bayare wis. Tenan. tak bayar wis. Endi? Ya engko oh, tak, tak TF ta. Oh. Bayari duwit ora nganggo TF. Wah, oh, ngono kok ngarani kancane ra gaul. Kowe kuwi sing. Bayari duwit TF opo? TF kuwi maksud Aku duwite, ku tak kirim, tak transfer ning rekeningmu. Oh. Ku di rekening pora? Dwi, CTM aku duwi. CTM kayak... untumu swak, kono. Kaya, kaya lo senggak? Si... Kaya jokowi senggak, enak-enak eh. gajok dodel. Dodel untumu, kono. Eh. Terus, mut du dudel -du ku eh, itu? Elah, udelmu kono. ATM. Eh? ATM. Diganti oh? Ganti biye, kono so loh, ATM toh? Mm. Wah, lha kok iki aku duwe? Laki wae. Duwe to? Apa? Eh? Apa? Ya ATM. ATM to. Lha mm -hmm. kok ora keninge kirim aku engko tak kirim. La. La, tak kaya kaya lah, lha engko ora tak kirim kowe lha aku jukukku piye? Eh. maksud e iki nomer rekeninge kuwi nyok ora ATM e. Uh, tak upload engko. Genahne ngono kuwi. Wong kok ku angele. Melu aku tak jak jukuk remote. Oh iya. Remote nang omah. Walah, lha kok. Lah iki engko nek dijukuk wong. Ora, ora wong dijukuk iki iki ora baen-baen tipine. Ayo, cekuk remote. Eh, kok apa? Kok bingung iki? Mbah kok bingung. Cire kon dadi tipi ngono iki. Awal bu tipi apa dhe? Ketoke ngono. Ade mlebu tipi iki? Lah iki wae iki anu tipine sarap kan. Lah penting ora sarno ya. <laughs> eh, rene, Jo. Piye? Rene. Oh ya okay. ning ngono ya. Aku kursi. Se. Kesel no ngadek terus sih. Piye Nah, golek kursi. Ya. Ini ini. Ini, Jo. Wong slak wonge Reni. Iki <tuh> jane <tuh> gendeng ngono apa piye? mulai ditutke ke teko kene balik na juga remote lah ya remote ini di ini remote ya ampun wow jadi ini katarak lo pop kok katarak gitu remote tipe lo remote ya ya ini rak jadi ini remote tipe apa apa remote klasik remote klasik Apa iya, Nek? Tipe kok ngagu kentongan, terus sinyal iki sinyal ini. Alah, alah, iki singali -singali leh, leh, loh, lo, lo. Oh, ini tipe rasa ngagu antena. Sinyalnya tekan dinding. Lah, lah, masak, Lho, lho, lho. Mau jeneng-jeneng, ini buku, loh. Dicatat dengan Alah, iya, iya, tak pancah, Nek, kok. Nek, caranya ngurup ke bi, ya? Caranya ngurup, Nek. Hah. Pisang, Ah, lek kowe terus-terusan. Heeh. Uh ha -huh. nah, jange bakul bakso. Kowe <laughs> tak taplok Bakso. Oh. Kuwi tanaman to. Tenan. Yen ngurupne? Heeh. Uh -huh. Tutuk pisan. Ha nah, kowe engko njaluk neng request lagu apa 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 oh. iso. Lek Bu Tutuk ora urip. Aku sik engko tak copne tak anu, apa, apa? Batu. Batu abis, apa? Batu baterai, loh, Cili. Siap, tahu. Yang tipis sampai ini, ini kok kayak baterai, iki Ya, yang jenis batu. Kok ini kok nganggu uh -huh. uh -huh. ini muruk. Tutup pisan. Kenah. Kau bisa nonton. Pengen mati ini, tutup Lah, ini pindah channel. Hah? Pindah channel. Tutup peng telu. Tutup peng telu, pindah channel? Eh, channel. Tutuk tutuk channel. pindah channel. Oh, iya, iya, Enak, loh. Wey. Orang nganggu batu, orang nganggo apa-apa, loh. Ngirit delahi. tanpa listrik. Tanpa listrik. Duh. Oh. Iya. E, I se mbotiku tenan ora? Uh, iya ya engko tak TF wa. Uh. Aku tak medang sik. Coba. Ya. Ya. Engko lek like cocok ya ndang di tf. Ya ya beres. Silas cocok wis seneng-seneng. Heeh heeh. Ya penting tak tuku rak uh, wis. Aja lali pisan uripke loro mati pindah channel telu. Ah. Oh iya. Eleng eleng. Lho, <laughs> urung tak uripke kok tak pateni. Wah. Deg-gurepke pisan dia. Wong ngomong kuwi didengarkan. Lah didengar kok lambemu mraungoso ya angel dirungokke. Lah kowe iki ora ya punjul. E, lah unggul pucak sithik karo kowe lho. Lah Grup rongos. Pisan urutne. Pisan uripke. Pindo mateni. Pindo mateni. Peng telu mate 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 ganti channel. Ping telu ganti channel. channel. Jaluk apa? Wo. Iya. I TV opo-pono. Wis kelingan, wis ngalia kana, wis ngalia. ha tak steli sik pengen delok tv-ne <laughs> nah, <laughs> iki kepiye lha kok ora ana dadhe iki piye wah papa kok iki sak tv-ne iso urip tenan apa ora setel ora uripno lho ya nyetel aja anu nganggo nganggo rasa iki kok rasa ki yo rasa banter-banter Tuk ngono tak. Tuk? Neng ngegode apa ra? Ya apa-apa. Tuk murab ngono. Ngono? Oh iya. ha <haha> <haha> klasik dicatat neng buku lo. Iya-iya. Alah-alah. Tipi modal kaya tatak <hah> gerak roka. Tipi apa gerdu. Murab! Alah murab-murab tak. Janeki. Balik tangan tikus. Murup. Ula, dala-dala. Wah! Mati. Yakri. ora iki jane tipimu mu isinya demet, bapaknya. Beritahu. Orang oh. ini oh. jalan oh. TV-mu oh. isinya demet, bapaknya. Beritahu. Ma, motoré sapa? Lah po iki mau adahluh mlerok kok. Ora apa-apa. Tipik kelas iki ngono kuwi. Ora apa-apa piye we ki ra kok. Ora kuwi ya ngono ngono kuwi ora apa-apa. Masak ta? Apa? apa-apa. Kuwi disebut. Oh, ngono. Ya? Nguruk hmm. Oh, geger kok nyetel tipik. Masya tak sebut lho. Terus tak sawang ki mlerok plero. Oh, sawang. Lah jare TV iki nyawang kok ora iso disawang piye ta? Oh iya ya. Piye kowe iki? Ah tegese menteleng aja mbok sawang ngono lho. Oh kono. Oh. Ora usah diingetke. Ora usah no? diingetke. Wis. No. Yes. Sekali karo nang ngali ora. Dicantet nang buku lho. Iya iya, tak sawat remote engko. Uleh. Mamat gede. Ayo. Kurap. Bila kok malih ini piye. Hei mas. Orang ini jahat ini apa kuburan Cina ini apa piye. Setel mau menteleng saat malah kaya Doraemon modelnya. Gaya kacau mata, eh senyum. Ya ampun, gaya kwe tahi lalat mau tahi sapi. Gaya di mana, patah ini. TV kok kaya losmen ngagu korden celirit oh alah wah kaya kaya waku celok tenan ini ya ngetel berita wah cobong ngerungok ke warta berita berita dari TV tanpa gelombang diberitakan bahwa dunia banyak peperangan kata ini Wah. Bawa. Hei, wah. -wah. Hey. wah. Are mung nyruput celok-celok. Eh, TV-mu ki normal pora ora? normal. Kok ana disetel kok separuh-separuh separotok iki piye? Lho. Tipine nah. ki ora full pancene. Ora full. Ora full. Oh memang ngono kuwi. Memang pancen ngono kuwi. Kuwi sedang migato ana tak stele. Oh geger wae. Berita meneh. Warta Frita. berita ini disiarkan dari TV tanpa gelombang. mau ya wes ngomong ya kok. Penonton kok cerewet. Berita peperangan antara Afghanistan dan Taliban. Dan apa kuwi mau kok ra cetha? Afghanistan. Oh, Afghanistan. Ya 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 ya. Ternyata dengan peperangan itu dari Dinas Meteorologi dan Geofisika. Sik to, Meteorologi fisika kok dinas ki apa ya enak? Ki tipik Kok Ini oh, sangat sukar eh. sekali untuk meramalkan cuaca. Oh, ganti lagu-lagu wae. -lagu <tuk> Baik, kami ucapkan selamat malam buat pemirsa ya, yang ada di rumah. Ya, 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 ya. Tentunya kembali bareng bersama Balkam TV. Aha, cocok. Jumpa lagi bareng bersama KDI, Kontes Dadu Indonesia Tentunya yang akan kita siarkan malam hari ini Akan ada artis-artis yang luar biasa di malam hari ini UAA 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 Dan tentunya kita persilakan buat pemeriksa yang ada di rumah Yang mau request lagu atau uh, menyumbangkan suara emas bisa langsung gabung bersama Balkam di CDI. Oh request lagu Grimis Mangundang. Wani Biro nyawer piron jaluk lagu ini. lu masa ngagut nyawer tau mas mas Grimis Mengudang. Grimis mengudang mendung tanpa udang ketemu ulang eh, kela. eh, eh. grimis mengudang kok lag lagune? mendung tanpa udang ini. TV dong lunas cerewet kayak gini kadang ngerungok kewe baik tentunya kita lanjutkan perjumpaan kita di malam hari ini bareng bersama KDI tentunya disiarkan secara langsung dalam uh, channel Balkam TV di TV. Dan kita akan mendatangkan artis yaitu uh, sudah berusia belia. Kita panggil ada Bung Jo Jo Joleno. Wey, ya, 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 Rata jo. Ini. Terima kasih. Baik. Tentunya kita ucapkan selamat malam dulu buat Bang Joleno. Oh selamat malam. Iya. Tentunya senang sekali bisa jumpa di ya, malam hari cari, ini. Ya. ya, ya. Silakan melanjutkan satu atau 100 tembang lagu buat malam hari ini spesial buat pemirsa yang ada di rumah. akan menyampaikan satu lagu lagi. Satu lagu? Iya. asik nah, Lagunya adalah uh, Batinia. Lagu Batinia? Iya. Lagu apa kuih? Batinia kok. Oh. Lagu Batinia ini lagu apa? Lagu di Batin. Oh, Batinia. Nah. Oke. Okay. Wah! Dan ini iya langsung saja buat Mas Joleno kita persilahkan buat melantunkan shikil. satu tembang lagu. Batinia, lagunya Batinia. Wah, lagunya cocok gitu. Batinia, lagunya Batinia. Nyanyi kok cengengesan lagunya Batinia, batinia lagunya Pak ini ya ini ya lagu ya baik tentunya malam hari ini masih bareng bersama Bung Joleno silahkan melantunkan tembang-tembang nostalgia ya.

Anggon ku nggoleki Oh iya tak sawet Sprene durung e. bisa nemoni ya Kang oh, no, Baliyo no, Sri Gundung Baliyo Amun Baliyo ana putri gaunggae Putrine kang ayu Pleteng abang iku kang dadi asmane Oh layak penyanyine untune ra genep Mudik kleteng ngono peleteng. Eh. Kareng ngrungok niki rasa reno Baik, tepuk tangan buat pemirsa yang ada di rumah tentunya demikian tadi penampilan dari Bang Joleno. Iya. Dan kali Sama ini, ini akan kan saya jual barang Saya lantunkan lah <gulau> lagu ini rasa sesuai karo jaluanmu kok. <gulau> Iki TV model apa Baik, kali ini kita lantunkan satu tembang lagu uh, spesial ini karya dari almarhum Sang Maestro Didi Kempot. Uh, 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 ada cat -cat. lagu tatu.